iki kan bapak tuan rumah. Iya. Wis ngersani dagelan kan. Iya. Wis. Iki engko. Kamu kok enek penyanyi viral. Apa iya? Penyanyi viral sing teko rene, aku ngerti kan. Mosok kowe ora ngerti. Ya ampun. Kowe lek obahne koyo bulus. Kang, kuwi termasuk salah satu ekspresi dalam berbicara. Delang. Angel ngomong. Kowe wis tak omong itu dolanan ki yo ngene iki. Wis gedhi. Mulai yo ngono kuwi. Ngono. Piye? Angel ngomong karo Wis Jolonto. capi metu piye? Aku bendina lho jutek wae. Ngene lho, Mas Kluthuk. Eh. Iki Mas Lente, Mas Cemple karo ning sapa ki? Liti. Ning Siti. Monggo. Oh, iki to. Oh, alah rumah aku to dagelane tambah sitok neh. Sapa? Tak kira Kuwi sing bakal nanggap cek lokasi campur. Mosok yo cek lokasi yo sampe ning dhuwur panggung lho. Kuwi. Sing bakal nanggap sok ning Malang yo